Wija kanggo untung daw kan je wong mar-mareming wong tutyan weuri ana ngalam Padang wis mapno ning kas wargan jati nanging kaya ngopa bungah wong tuwa y tonyrupi anak-anak ing keng urip ana ing ngalam padang bisa mikul dure menndung karo wong tuwa kanth itu minddak ingkang becik minta ingkang sarwa bener ora ninggal marang unggah-ungguh ora ninggal marang tata krama luwe-luwe kaya ngopo bombonging wong tuwa dene sira ing pinutakake dening Prabu Bandhu ora ngajab marang tinggalan ning wong tuwa mukti mukti ning wong urip ning alam padang mau yen ta bisa yasa sarta babadra be dewi kuwi mukti muktine wong urip tegese uripe ana gunane tu pamping bebrayan akeh ora mung urip uripan mung tansah jagaake marang tinggalane wong tuwa